Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, pristei fu communicasi din Suriname. Pamerenta Suriname nimbang kanggo hasil positivitas sing pakal tumuko tinen Bapak Presiden Sam Toki sing mimpin hubungan ono ing negara Amerika Selatan. Ono nifu kementerian wis poto hubungan karo negara Panama, Bhutan, Kolombia, lan Chili. NVABS bakal ganti seluruh negara lampu kanggo matangi talan akee swita evu karo LED lampu sing modern. Proyek iki difinansie songko pepamtu arto songko Caribbean Development Bank CDB lan bakal dipake-pake sak babakan. Fase siji bakal ono LED lampu 8,500 sing bakal dipasang ono daerah Paramaribo, Wanika, lan Komowena. Kanggo bantu keluarga sing ora bisa tuku pangan bayi, Kementerian Volksgesondheid nyuwun marang wong tuane anak bayi-bayi daftar liwat website songko Kementerian Volksgesondheid. Mendaftaran iki kanggo anak bayi sing lair wiwit tanggal 1 Mei taun 2021. Sakwise daftar kanggo anak bayi bakal entuk werta liwat SMS utawa WhatsApp ono endi sing bisa tuku pangan anak bayi iki. Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, pristei fu komunikasi din Suriname.